Wancine wis madya ratri. Iwang Candrapura nama Sidhi. Lintang rarasku menyara angrengkani ngantar reksa Pisan sarimbit sampun kepare lenggah. Keparengipun mangke penganten sekalian badhe nyuwun pangestunipun para bini sepuh lumantar tumapak ing tata cara poto pakurmatan. Wonten ing tata cara poto pakurmatan mangke katurus pisan panjenenganipun Bapak Haji Sutomo angka kalih panjenenganipun Bapak Sardianto. Keparenga jumeneng saking palenggahan ingkang saperlu ngaturi jumenengipun para bini sepuh. Ingeng badhe kasunan berkah kalian penganten sekalian, mugi mangke kaaturan tumuju dateng kerubungan penganten. Ugi katur menjadipun Bapak Haji Mariono kepareng kemangki miji salah setunggalipun piantun, ingeng kepareng paring pratitis. Tumapak ing tata cara poto pakurmatan, saking keluarga menjadipun Bapak Suhindra. Kani menika tumapak ing tata cara poto pakurmatan, sakwataipun kula sumanggakaken. Sore-sore neng latar akeh kancane rame-rame tetanggan sakarepe kanca ayo kanca kanca sing prayitna.
pingsan malih Mbak Tarni.